Ya kaya ngene iki lho. Nek wong gelem ngudi bedraji kanthi temen lan tumemen, muga-muga sing mau basa tansah nyembadani omah anak putu sing do isih tresna marang budaya anggone padha nglakoni iso langgeng, iso lestari lan iso nyakup marang sakliring lelagon kang kudu diobati. Aku yo melu bunga kok yo. Ayo dong kudune aku lan kowe melu bunga. Dadi calone ana generasi-generasi sing kudu neruske marang para-para sing wis tuwa. Dadi menara mung sing tuwa-tuwa wae, besok dileneh kok generasi muda sing padha tresna marang budaya, kowe tambah ngrembaka satemah engko mligine Purwodadi ora kelangan obor kanggone arep nglestarekake budaya mligine ana ing seni pertunjukan atau seni olah vokal. Ayo yo iki diteruske pomong petune ijih. Ayo saiki nduk anggun iki dicekel ing ngaturke langgam no. Langgamne apa kira-kira? Ngimpi. Kok wis cas semono pijiran ngimpi ya? Ngimpi Krishna. Nggih ngaturke langgam ngimpi. Sasuninga dhateng sanipun para pamriksa pamirsa, bilih menika lare-lare menika sinau wonten ing Sanggar Karawitan Warga Laras wonten ing Wising kalih. Mila ingkang kagungan putra wayah sing remen dhateng olah budaya, olah seni, monggo kasuwun dipun lebetaken wonten ing Sanggar Karawitan Warga Laras. Iki jane saking krungumu ya. Aku kira wis muni Karawitan. Ora jane sing rada slenco iki sapa to ya? Menika nduk anggun niku kelas sekawan sekolah dasar. Kelas 4 SD. Ayo nduk diaturke langgam apa nduk? Ngimpi. Ngimpi nganggo bawa. Oh iya bawa. Dijangkepi latihan bawa, latihan lelagon langgam. Wajo ngadil anu Mbak Sandio kowe kok tak dipacok-pacoke sapa? Lho Rido apa si Indra anu mesti ngono. Wong ya wong tuwa ning seneng gereja karo anak putu. Ayo diaturke lelagon langgam ngimpi. Jangkep sabanipun. Iya, ya. Ngambara ing ngawang-awang. Ora subut karo awak-awane. Bisa so tak pesenke Rasul Balong kowe meng dianu bose bidiki. Ngarawane ngaturi putuku iki dienggo bintang tamu. Yapi.
wis mili ngopi swara Serapopo wis kedatut rapopo
matur nuwun lah. Ana bocah kok ya wasise kaya mengkono. Ya kaya welinge simbah demben ya no. Ngudi seni budaya dibacutke ning aja nganti sekolahe babar. Di sekolahe ya temen mempeng pinter le nglestarake budaya ya sing tenanan ya. Nah, jadi simbah iki saya mengulang-ulang ngandani sing apik-apik. Sing kita ya ngono wis babamu sesuk nek wis nganu SMP to saiki kelas piro? Kelas kali berarti kelas 8 ya. Hati-hati kok nek wis biasanya cah wadon kan ngri penyanyi iso nyimpen ya wis rada menjelang ke remaja itu codot-codot do ting kliwat. Codot-codot itu hati-hati. Hati-hati apake open sekolahnya kudu terus ya. Teman saniki nggih nyelengi penyuwunan saking menika kok kersane gunya ben ora ngantuk. Yo gugur gunung. Saya nggak ya matur nuwun. Senenge ora kaya wengi kinduk bombong sing tanpa upama.